Pinggir Yaya Arjuna sing tuk gawe apa dulu ya Dimas Danoko sing tuk gawe apa ora ya Permadi ini pangestunipun Paduka Koko Prabu Puntadewa Koko Prabu Indrawati menika sampun angsal damel wah adi kula nang trampong sing tuk gawe nggih namung menika wujuding rangka kajeng Westubamaya wah diwabrak apa Taman sing landhep ora cerdas kemunggo kayu. Rangka saka napa? Iso negas. Jangan ya ngger persedara-sedara. Wah, praginjong Pak Pong bolong. Ada sutut jenenge robyong. Untung tek jenenge ompong, rambut jenenge gondrong. Wong di bocah mah blong-blong tinggal jakon kloni sing legong. Nah, jadi menang. Wes ngene yo nggih aja menyek iki mbak mung rangka niki rangka saka kayangan Jaya. Wis nggih. Tamakno iki. Gune makas kusule pamamu tutuko nggih Prabu Luling ngestaken dawuh yang Kala Narada. Yo panjenengan sapa? Kula kan blaku. Kata kowe mangkono lan permados ngasta wujuding rangka kajeng Westubamaya ana ngelok ing kahanan nembe katempelaken wonten areal padha sanes pedhetes ketakmu kok gugup kaya weden ngono ngopo nggih Permadi Luring yen pangapunten kulon Bathara Narada ponang kajeng Westubamaya saking kula damel magas puseripun anak kula tetuka lajeng rangka menika manjing dhateng puseripun ponakan kula pun tetuka wah iki piye ya ora apa-apa ya kira ora lara yo. Inggih ngaturaken dewasan Kakang Mas Werkudara Koko Prabu Ngamarta. Kala rangka kajeng Westubamaya kok manjing dhateng puseripun anak kula tuwa. Ya nggih susah aku kok ndak padha getuwung. Padha getun gedung ora kena. Wis iki kodrating dhewe kudu mengkono. Najan rangka manjing jroning pusere. Anakmu tetuko dumung kanggo pepeling kanggo kudu mbok eling-eling sing kanthi praitna besok yen ana perang gedhe sinebut perang Bratayuda. Hai pasal tetembungan ya ki pusaka manjing rangka. Lah iki kudu anakmu kudu mbok jaga sing kanthi praitna Werkudara. Wah iya. Kudu sing ati-ati nggo ngreksa marang anakmu. Kulo dina iki ning kayang Jaya lagi dibedah nalindra saka nggih Ngesi Prabu Palapacana. Gawe aji guru putu-putuku pendhara ning wis padhang pamikirmu mikirake. Anak putu kok nyatane saiki saya harus bisa pisah sangka anggane ditutuk. Ayo tak kan baran gawe Werkudara Danaka. Bodho munggah nyangkayan ndoro Prabu Palapacana.
jawalan dena becik besok amendemu paris-paris kang praitno yo sarung tolong dorwati Ipa bandur urung dadi mungsuh yo cakat yo dio patro asisaning batro cakat satyo kakah perkoso kodhe kok sing barjoto sapa iki Kakon aku Raden Werkudara kowe sapa alangku Prabu Kalapracana Nalindra Giling Wesi kowe jagoning dewa pancen kapurnata jaluk pakai sore lagi Candra bawa aja takon dosa cangkemmu
Tata kura kambahku kados pundi kakang-kakang Bathara Narada ketewasan adi guru menika mboten kirang-kirang sedaya para wayah-wayah paduka Werkudara Permadi Baladya Sami ngamuk punggung Sultan Madeg Suraning Diya pandhe sajuga kewala boten wonten saged nandhi kidalipun Alendra nggih ngosik wah lakon kan Sultan Susan para bahaya di guru napa sambung telas sedaya para putu-putu kula ingkang sami mundraken Prabu sampun sedaya sampun kasuran dipun lajeng karo Sunjadi guru sakmenika ngaten Kakang namung kantun wujuding Punang Jabang baipun Jabang Tetuka menika sakmenika pindhan pundhut kewara. Lari ngembitasi abrit kawan dipun jakan perang napa nggih. Tentu nggih kawon mboten ngaten Kakang sedaya menika namung mbok menawi. Sakmenika Jabang Tetuka kulaturi boyong dhateng kayangan paduka pasrahaken Puramayadi supados dipun gembleng supados dipun cengkakaken kadewasanipun nang Jabang Bayi mangke para jata sami inggih menika nglepasaken pusaka jembareng langkung ampuh andhep matur wonten sing kasandra dimuka supados amimbohi kasektenipun pun Jabang Tetuka ayo nang boyo mamet kok batemu ayo Paman kala Bendana ana apa ya Li? Keturasane ya Li. Ketupa iki Mbak Yuku arep lagi nang kali lagi mbah-mbah aku kok nunggu kowe rasane ya Li. Aku menipu paman. Engko boleh nang teko iso dilagi. Wis punika wae. Lah. Suaran kowe pletono iki sedulurku. Lah. Wis menengae kon ngomong karo kowe sing nang bajenane ya iki. Wah, lah kurang ajar. Wis kan. Petuko di mong karo kala Bendana sing dikopi iki sing boyong bocah iki wae. Ya. Kala Bendana tak sedake saka Ngegono. Wetenge gene apenak den ulet-uleten wis. Wis. Lho, kok kula ora jenenge opo iki? Itu, tinggalane. Balah. Iya, kok. Aku mah ge manopo lho kok dadi peteng kok ora penak ya. Wah. Timbang entot kae, jadi peteng kula ora kok kan cuman peleman lho. Lah. Kocok ya aku tak nang kan sedelo kowe kok aja nang iki ya ning ibu. Iki mbak tuwet ya tak kae jadi.
Oh pendono ayo apa ya bayu hari ini landik ngomong aku mau anakku ketupo kok dadi ora ono ngendi kok iku sing ngomong kok kurang ajar kok lah iki malah kudu ora pindah ya kayak bayu lho ketemu jeneng tutur dah iki mau tengku wis nang tak tinggal nyangkane ketupo apa jadi jole ketupo lah ketupo jadi Ojek kowe karep sing parpo tanpa niku jadi penggandang kudu bisa golek anakku ketuku lah. Kok ora tak gondo iki sajak bandang kayangan sri ketuku melu penutup sale. Ketuku Sinon kekuneng mengkoto Mpura Mayadi kulon timbangan jauh Rama kul iki mengkene ya iki wayahku jaban ketuko iki rene isi jaban bayi saiki jedinen Pendono Kawah Candra dimuka karo ben dadi bocah kang sekti mandra guna lan bisa sinengake marang kadewasaning bocah iki nggih mekaten bapak kaya kul Bathara Guru. Ya guys saiki jedinen bocah iki. Gendeng suwe dadi bocah kang sekti mandra guna. Wis tak pasareng Mpura Mayadi nyuwun pangestu bagi kowe. Dewa Dewi Hapsorat Saryoku dina iki padha nglepasno jemparing. Tibakno jroning Kawah Candra dimuka. Karben nang jabang bayi. Lha kuwi tetuko karben dadi bocah kang sekti mandra guna lan bisa sinengake marang kadewasaning bocah. Jabang bayi iki lho, Ndek. Brahma Indra pun kemasno jemparing men jroning Kawah Candra dimuka iki.
Kakang Naroda kula timbangan dawadi Guru nika wangunipun sedaya para jawata sami nglepasaken pusaka damel gawe kayan pun tetukan ini pun dipun jedhun nebeng kasondra dimuka kakang nggih sami kok badhe kula kirim busana kangge busanane putu kula pun tetuka kan mawon suwaiku ya Yo para pandhawa yo kumulung sata Kurawa Kurawa tambah kungke mula dalah putu kungger putu ketuka kaya bareng dijedi kan Purama Yadi wis katon semono gedhimu yo ngger inggih kula menika sinten paduka sinten ingkang gahon semingking nika sinten ngerti ya yang ulun Bathara Guru aku ratu ning Dewa Kayangan Suralaya ya nggih aku pati ing Dewa Suralaya aku Bathara Narada ya nggih ya iki sapa yo kok yo rung bisa basa sok bisa sok ora inggih nyuwun papunten nggih kula saged basa nggih Bu iya ya yo besok tumraping basa gampang wis gedhe diliting mesti enggak iso ngerti tata krama iki lajeng kula nami kula sinten Ulun Bathara Guru iya ya kira iku jenengmu si Tetuka kula nami kula Tetuka iya Jatuh ibumu Dewi Arimbi bapakmu Werkudara waduh omongko anjing Werkudara ibu Arimbi iya ya nggih wis seksenono ulun nambahi jeneng marang kira tak tambahi jeneng ya kuwi Raden Gatotkaca kowe nggih mandek cek ada titip jeneng bukuku Gatotkaca tak tambah jeneng Kota Negara Tono meneh iki sanget lho dipun paring nami Tono kuwi mung karapan Sutono iki kowe tak tambahi jeneng ya kuwi Kota Negara ditambahi jeneng Adi Guru kuwi Gatotkaca wis ngono Tono mung karapan nggih sanget pripun nuwun ya kan umur iki mangkene nggih iki raja dikayangan saiki tak dadekake jaguning dewa kula badhe dipun sinaraya dados jaguning dewa iya senak nonaring Dronggiling Wesi Prabu Kalapracana lan pati-pati setipu sakadyabane yen kowe bisa mateni ratu Giling Wesi Prabu Kalapracana besok yen wis katon kadewasamu ora ketang sak umure jagung kowe tak dadake ratu ana Celakanda karo Binangun lho nggih
Yo Bathara wasisaning Bathara jagat. Yo wis wangun wis kentekan. Jago iki sikating bocah katon isih jeger kaya ngene dikon maju berange. Dene namu sapa yen kowe kagem ora aku aranku Raden Gatotkaca ya Raden Kaca Negara. Ya Raden Tekuko kowe sapa? Yen kowe takon marang aku aranku Prabu Kalapracana, aku Patih Sekipu. Kowe jagoning Dewa Banten Kapanata. Jaluk akae sore atut. Dan lalu lakon pedhot ora minggat until krungu. Lha sing Ngene sanya Bandayuda. Sami sekti mandra gunane. Saya Prayitna Raden Gatotkaca Salena. Raden Kalapracana kang den kula arek manira den pancet dadanira. Ini Gatotkaca najan bagus nah niku turunipun Prabu Trembaka isih turun putu buta. Ya Latan Muka padha sakala ponangsiung modho cak gedang mas sigon amen nyokot kan Prabu Kalapracana pedhot janggane padha sakala.
mangke yo nggih kok dadi temekaning Pati Prabu Kala Pracana. Inggih nyuwun papunten. Siwa punalda menika kala aku takut kayan siung kok. Wah, dalah bagus kok dadi duwe siung sak gedang Mas. Ya, bali yo mbahmu ki. Prabu Tremboko ibu to ora trimo kaputu sak orane ya iso ndak semi karo Mbah ya sak dadi napa nggih. Bagus jane kene ya. Iki prayogane siungmu tak pangur ora ketang. Jadi yen hukum ndak yen kowe ngguyu ndak katon sarung atase bagus kok banjur ketok sing tak. Ya tak pangur ya nggih katon-katon. Sudah siang wis ora katon wah katon bagus tenan ya putuku. Mula kesebda yen ta yen kuwi isih ana jaman wong padha pangur kuwi bar pangur mesti tambah bagus yen lanang yen wadon tambah ayune. Yen pangur ki ana nek saiki ora ning pangur. Lah kodrat wong pangur mesti padha yen ayu. Wadon ayu lanang bagus wis tenan. Iku ora pangur wis saiki tutono, Pak Dituku ya patero. Mbok pantatku ndakku mbokku rambutku huntir pedhot glumuk. Kula untir kayan tangan. Wah, mbok untir gunting. Waduh. Tamok ngukuli gunting landhepe wis dadi bocah sekti mondro guna tenan genggen. Wis kowe besok dadi senopati.
putuku ngger Werkudara. Wah ana iki apa? Akeh bulan kakekku Narada. Ya ngger wis saiki nyatane wis padhang. Katone kayangan Suraya Cipati. Nalindra ngiling uti sawadya banos padha tumekaning mati. Sangka dayane anakmu si tetukuh. Ya aku malah melu bunga ya. Werkudara sira ya melu nyeksenana. Besok anakmu ra ketang mung sak umure jagung bakal tak dadekake ratu ning Silakanda karo Binangun. Ya banget manari maka aku melu nyekseni. Iku ing tansah sing panjenenganipun yang pun Bathara. Ya nggih. Kang saka iku Werkudara katubusane satu mesti padha singkira kabeh ya ndak panik. Tumenggung pengejarnya aku keseting Sun Prabu Kalapraga. Nek patine Gustiku tungkakku. Pustakamu Ratu Gusti Prabu Kalapraga tumekaning pati. Oh, daku-daku yang marang mati Ratu Gustiku. Ora minggat nang otot nyamu takon.
Apa guru aku sumangsa banget tarima kasih dene putuku Kadrekata bisa madhake kayangan Culaya Kak iya mula Kakang Semaya melu nyejeni besok yen wis kadewasaning Kadrekata ora ketamung saumure jagung bakal dadake ratu ning Selaka Ndawaru Binangun kula melu nyejeni ya Kak ya aku tak melu nyejeni aja nganti lali lho guru ya Kakang yen aku lali ya mula aku ya tansah nderek memuji sak pengere aku sak kanca mbok menawa klireng pangapura lan aku nderek ndonga kagungan damel kayan garwa mandhaping putra ingkang sampun dipun islamaken tansah manjya teguh rayu widodо wilujeng panjang wismagung rejekinipun wiwit sakmenika dumugi sakalaminipun kula sak rombongan sedaya para tamu ingkang rewang wonten praiten tansah manjya widodо wilujeng ayam tentrem rukun saged sumpul rejekinipun Allahumma ngaten